Ayo Mas Takim, security lagune nopo mangke saged. Pak Dewi Ji, jangan pulang dulu toh. Kurang opo iki dadi wong lanang. Kurang opo anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani ya mripat iki wis ra bisa bojone Pak De Bence. Pak De Bence. Bola bali mung gawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa njogo. Gus Milio sayang aku apa sayang Pak De Bence. Pak De Bence. Wis Milio dadi bojoku apa pilih Pak De Bence. Bola bali wong gawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo masuk sing tak suwun kari ngono iki kiwir marang keluarga bangsa sumande
tua